WTS Warung Tengah Sawah. Menu desa. Warung desa sedap. Warung desa Tengah Sawah enak ini. Warung mangan Tengah Sawah. Boleh tahu gorengan. Sego bening. Asem. Ya. Bening. Apa itu? Anak. Itu sing itu. Oke. Enak iki. Aku ini jenenge warung apa? Ini BTS, Pak. BTS. BTS. Tengah Sawah. Adem. Sambel apa, Mbak? Panggang karo tempe. Tempe gecek ya, Mbak. Sambel tempe. Sambel tempe. Campur aja, tak kisi ngisah-ngisah, Mbak. Campur kodohan. Si. Sego bening, tahu, panggang, panggang, sambel. Sambel. Wah. Es, Mbak. Tali tonggone kowe. Tali tonggone. Tonggone. Warung Tengah Sawah. Sawah. Payek. Payek e, payek orang. Iwak kipas. Ki apa, Mas? Tempe gecek. Tempe gecek. Iwak e apa itu? Panggang. Panggang. Bening. Botok petet deh. Botok petet. Bandeng. Bandeng. Iya, Pak, rasanya, Pak. Wah. Gimana itu? Lali tonggone. Lali tonggone. Kata-kata. Nah, lali tonggone. Rasanya piye rasanya? Eh? Warung desa. Warung Tengah Diso. Sawah. Ini gak melu ngerebut kurantuk loh. Godok panggang. Ini yang sekawan. Ini warung apa jenenge? Apa? Ini warung apa? Warung Tengah Sawah. Kagungannya sinten? Pak Suroso. Pak Suroso. Warung desa Pak Suroso Tengah Sawah. Kawan. Sedep. Oke. Jenengan sering dhahar mriki, Pak? Rasane pripun? Raose pripun raose? Seger. Seger. Murah mboten? Murah. Murah. Ning. Dari napa, Pak? Ambil tempe telas. Malah ketemu bose bapak kepala bapak desa yang punya iki melu melu gulang gawon gawon melu gawon gawon lali dengan jualane napa mawon, Mbak? Sadiane nak enjing iku enten pecel oke rames ki wonten. Terus. Oh, ya. Siangan sedikit ya. Ngantos jam pinten? Sampai jam 2.30. Jam 2 siang. Iya. Yeah. Kemarin kesini kok wis entek. Nggih lah. Sebelumnya sudah habis semua dah. Eh. Damel napa niku, Pak? Botok petet. Botok petet. Botok. Lah niki sing enak. Enak iki. Eh, nek sing
Nggih, nggih. Pon jarang ngeten iki. Ana pecah pas. Ya, kipas. Kipas, kipas. Gedang ya. Teh. Jadi jeruk. Panggang. Tambah tempe gecek mon. Eh, kowe nyebut nyebut kacang. Enakan siji. Enakan siji, tak pangan siji, tak sae siji. Bening. Jeruk anget. Pindang. Pindang apa tadi? Kecap. Pindang kecap. Terus karo botok patet. Jeruk anget. Piro totale? 90.000. Siji, loro, telu, papat, limo, enem. 6 orang 90.000. Paling enak. Gratis. Paling murah se-Indonesia. Soale ora bayar. Soale ora bayar. Kacang. Rupanya Pak Jiput. Kon kolesterol. Ini nganu penguasa wilayah Megawon. Pak Norasak. Semangan paling enak iki. Mangan kabeh gratis. Pareng-pareng nggih, matur nuwun. Nggih, nggih.